kasugatan ingkang sampun katuraken. Mugi sampun hamirsani kula sak kanca Fortuna. Kaseng kuyung Andika Audio. Bisa gawe Mbak Ugi. Iya, Adik. Ingkang disupit asmanipun Aduh, adik lali aku. sinten? Dik sapa Mas? Lali Adik aku. sinten Mas Pidit? Muhammad Septian nggih. Ingkang pundi menika? Loh, dolan. Ngarit. Ya ampun, nggih mugi-mugi adik Muhammad Septian dados lare ingkang soleh migunani tumrap agama bangsa ugi. Piye? Nusa Nusa bangsa lan agama. agama, terutama dateng bapak ugi ibuke. Terus Mesti
Ya Umpama Allah. MC-ne duwe sayap ngono lho. Lah, Mesti wis teko ndi? teko ndi-ndi? Teko Palestina, balik rene meneh. Mboten dados napa, Mbak. Nggih. Ngeten iki naminipun variasi. Iya, pokok kita harus bervariasi. Bervariasi, urip iki bervariasi. Ben gak balik. Kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, kadang bane mbledos. Nyun pangapunten nggih Mas Pidit. Mboten napa-napa nggih. Nah, mboten lho Mas Pidit mboten napa-napa kok. Lagi pomo nopo-nopo ki terus bisa tidak bisa pomo njaluk MC-ne kudu teko ki terus piye. Nah, lah ya untung ki enek adine. Delalah nggone kangi kok MC-ne ora eneng ngono lho, Jan. Monggo, Dik. Putra Nusantara sampun katuraken.